Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fala haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rawuh jamaah salat maghrib wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang minulya, monggo kula panjenengan nglajengaken maos kitab Wasiatul Mustofa karya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mugi-mugi kanthi maos kula panjenengan dipuntambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, ilmu kang maslahah fi din dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu man at'ama musliman bi nafsin kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa mahanhu alfa alfi sayyi'atin rafa'alahu alfa darajatin. Niki dipun riwayataken saking Sayyidina Ali bilih Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, "Hu Ali sapa wonge gelem nuwahi mangan marang sepadha-padha muslim kanthi ati ingkang lega lila, ati sing legawa tulus lahir batine, monggo wong iku dicatet sebagai wong kang ngamal bagus sakake 1000 itu 1 juta kebagusan, lan dilebur saka wong iku 1 juta keburukan, lan diangkat derajate 1000 derajat. Ya li hubbali akhika kama tuhibbu li nafsika. Huwani sira demeno marang dulur sira kaya dene sira demen marang awak dhewe sira. Niki nuduhaken bahwa kula panjenengan supados peduli, nggih, peduli terhadap sesama, terutama sesama muslim. Peduli terhadap sesama manusia niku hubungan basyariah, hubungan insaniah, ukhuwah basyariah itu harus terjalin bagus. Meskipun beda agama tetap saling menghormati. Urusan sedekah paling sami-sami paling sedekah itu bagus ya. Nah, lebih-lebih luwih-luwih datang sesama muslim. Kalau jenengan iki purun ngamalaken iki maringi daharan, maringi tetedan datang sesama muslim niku lho kalih Gusti Allah dicatet kula jenengan iki ngamal 1 juta ngamal apik. Dadi lipat ganda 1 juta. Mboten namung ping 10 nggih. Cara hitungan standar kan ping 10 ana tenan. Ngamal apik sepisan diganjar ping sedasa. Ngoten. Iku standar iki. Tapi enten sing luar standar, luar biasa. Nopo? Mari mangan, mari daharan datang sesama muslim niku malah ping 1 juta. Biuk wadah iki. Jadi ibaratnya jaringan niku cara dihitung panganan sejarah paling niku rego 10.000. Yo sami kali 10.000 juta. Yuk pinten yo? 10.000 juta. Jadi 10 miliar. Nah, sami kali pinten? 10 miliar. Dan sami kali sedekah 10 miliar. Umpama regane sakmono. Misal kasarane saniki sego pecel, iki paling sego paling murah sego pecel kok pinten? 10.000 ngono nggih. Diparingaken tangga sak bungkus sego pecel. Niku ganjarane sami kali jenengan sedekah 10 miliar. Iku sak wonten katahe Gusti Allah nek
maringi rahmati dateng kula panjenengan. Nah niki terus pundi? Iki balik datang keterangan sadèrèngé bahwa tiyang ingkang luman niku dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang luman niku disayang kali Gusti Allah. Saking disayangnya kados ngoten niku ngantos tiyang luman saking disayangnya sampai ganjarannya niku dilipat gandakan. Nggih. Mila Presiden Prabowo niki kula boten kampanye, boten kampanye. Niki kenyataan Presiden saat menika niki program MBG makanan bergizi gratis ngowahi mangan arek sekolah niku lipat ganda nggih. Sati lipat ganda pun diremehne. Ya memang banyak kendala, banyak masalah, tapi kan sedaya niku jangan sampai menggagalkan program mulia. Ngowahi mangan niku nggih benten kalih ngowahi duit enten. Nggih bahasane teng mriki Kanjeng Nabi dawuh at'ama musliman. Mari menedho berarti panganan wis mateng ngoten nggih. Benten ngowahi duit. Kan sebagian dari sing usul MBG duit lho, di duitnya kok wong tuane diwehi duit kok ben dibelanjani dhewe. Iya nek dibelanjani. Nggih. Iya nek dibelanjani dan boten. Ya itu. Wong tuane kadang mikir 15.000 bawane sak porsi jatahe regane 15.000. 15.000 wong tuwa ki ya boten sedaya diparingi anake berupa panganan gitu. Paling ketuane tempe kali kerupuk napa ndok setunggal wis mati. Ora enek gizi maneh omongan boten enek. Nah niku repote. Tapi nek rupa panganan bergizi sing utuh wis mateng, nah iki terjamin sesuai kali dawuh Kanjeng Nabi. Ya ngoten nggih. Berarti ampun diremehne program pemerintah MBG waduh iku pemborosan ini macam-macam lho. Piye to? Program iki ngamalne dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhewe ngoten kowe mangan, boten kowe duwe. Terus mungkin Indonesia urus sedekah, nggih pemerintahane atone pemerintah atone keuangan negara niku didamel ngowahi sedekah mangan nggih, mangan semua para murid-murid sak Indonesia akhirnya terus lipat ganda 1 juta kali lipat. Di situ terus akhirnya Indonesia jadi negara sing maju. Betul nggih? Amin. Negara sing maju tambah sugih, tambah berkembang, tambah kecukupan sendarangi. Lho nggih, saestu saniki pun terbukti lho. Nang ngene napa gitu. Sangat terbukti bahwa pemerintah sekarang sudah berhasil swasembada beras. Sing tahun kala wingi niku beras niku sing impor ke Thailand, ke Vietnam. Indonesia sih butuh beras ke luar negeri, padahal rakyatnya itu nandur dewi. Kata-katanya sih kudu nandur gabah, nandur pari. Tapi nyatanya kok sih impor beras kan aneh. Nanti sih kekurangan. Nah, alhamdulillah barangkali program MBG itu ngowahi mangan para siswa-siswi sekolah itu. Dan nyatanya sudah sekitar 5 bulan berjalan ini Indonesia ini mboten nate impor beras. Cukup berasnya negara dhewe. Padahal berasnya negara dhewe sik dipanen iki gitu, sik didamel program MBG. Sik diwenehi nang anak-anak sekolah, sik didol nang toko-toko, didol dibungkus nang pabrik-pabrik. Nah niku ya cukup nyatane. Biyen tahun ini gitu, saat ini Pak Prabowo pemerintah mulai program MBG beras malah impor, padahal beras dapat nopo, kebutuhan sehari-hari, butuh kelok kali MBG, tapi nyatanya kok kurang sih. Jadi ini suatu bukti nyata. Nah, Indonesia sekarang sudah berhasil swasembada beras. Sudah berhasil orang butuh impor-imporan beras di Indonesia dhewe wis ngatasi wis nyukupi kebutuhane Indonesia. Alhamdulillah. Jadi iki terbukti nyata nih
Mboten usah kakean dalil dawa-dawa bahwa program makanan bergizi niku sangat bermanfaat. Kalian di Indonesia ini program itu terus berjalan, terus tambah berkembang, tambah sugih Indonesia, tambah sugih. Koruptornya dan entek, koruptornya di nopo niku diadili, dan bodoh kapok di kabeh karena sing korupsi ya. Saya kira Indonesia maju, Indonesia berkembang besar. Nah niki tujuannya itu, jadi yang mau dinyek program pemerintah makanan bergizi kok jadi si boros lah, si jadi keracunan lah, jadi itu namanya napa nggih, namanya resiko ya termawon. Ini mungkin diperbaiki sambil berjalan. Ngoten nggih. Ibaratnya kalau jenengan iki natur pari, dugi wetengene pari yang sukete, wis biasa ngoten iki anak sukete yo diwatur. Ngoten nggih. Jadi ibaratnya program kok ada masalah-masalah, yo jangan sampai menghentikan programnya, tapi nopo ya diperbaiki programnya, teknisnya diperbaiki. Ini jadi barokah gede mungkin mau dipakai dari sampai 1 juta, ya terus bocah siji, jatahnya rumah saya kuping berapa juta anak, dia triliunan, ribuan triliun bisa membagikan itu ribuan triliun, sing dados kekayaan yang baru. Nah, niku bahkan apa pentingnya mulai dari sedekah darat dengan hati yang tulus, ya, dengan hati yang tulus. Ngwae mangan itu pun sama dikit-dikit, ampun ngantos di eling-eling, wis pokoke nyoh wae wis ngoten. Amun dieling-eling pun dikit-dikit. Ngono sesuai petuk marang tanggane sing mari jenengan paringi, jenengan ngomong, "Iki wis tak wae mangan lho." Mulai ngono. Aku yang berjasa sampean iki tak mangan kudu bareng mungkin mboten bareng malah ngilangi ganjarane gagal. Nanti syaratnya ibu biti binafsin kelawan hati kang tulus. Hati kang tulus, hati sing legowo maringi daharan dhateng sesama umat muslim iki ganjarane gede, bahkan sampai 1 juta kali lipat. Si ditambah maneh dosa-dosane kula jenengan iki sing purun sedekah daharan diampuni 1 juta kali keburukan. Nanti keburukan sing jumlahe 1 juta niku diampuni ya Gusti Allah. Mergo napa barokahe sedekah panganan. Terus maneh diangkat derajat kula jenengan sampai pinten? 1000 derajat, munggah 1000 derajat. Kuwanasan. Mila tradisi di wong Jawa sing diterusne NU enten iki terus Nahdlatul Ulama, enten namine tahlilan, enten namine yasinan, enten sholawatan tibaan, enten napa manakipan istighosa. Niku lak biasa kene napa mangan. Gitu. Nggih. Mari yasinan mari istighosa mangan. Lah ngoten nggih. Niku memberi kesempatan asline ngamali dawuh niki. Ngamali dawuh niki. Jarene kita iki opo sih? Kula jan ora mes. Jan ora mes wong sing padha ngomong jari yasinan bid'ah. Kok sedekah kok bid'ah? Wong wae mangan mas padha-padha kok bid'ah piye kabeh. Jarene ku kae ikhlas. Halah sing kok atine sapa? Ikhlas kan urusan hati, gitu. Kula jenengan nomor hati sih, yasinan pas gilirannya boten ikhlas nomor hati, boten hati. Ya alhamdulillah selama berjalan berapa tahun tahlilan yasinan giliran untuk itu rezekinya yang termawon nyatanya. Alhamdulillah diparingi cukup pas wae kanggonan nggih enten rezekine damel sedekah daharan. Nggih, itu terbukti. Lah matur-matur nggih boten melarat. Mari kepanggonan tahlil rutin terus melarat boten enten. Nyatane yo kecukupan, nyatane dijuli lipat ganda karo Gusti Allah. Mila dherek yasinan dherek tahlil itu penting. Niku praktekne dengan Nabi niki. Praktekne napa? Praktekne sedekah panganan dateng sepodo kok padha.
Selain itu tujuan utamanya kirim donga dhateng leluhur kula jenengan. Nek kirim donga dhewe ayo maca Fatihah sepisan, nek kirim dongane ngejak roan ngejak kerja bakti tangga-tangga, kanca-kancane diundang terus bareng-bareng kan luwih atas diwaca. Gitu. Umpamane kula jenengan macane Fatihah sepisan ngomong semis itu ganjarane wis maca Fatihah sepisan. Tapi nek ngejak utawa ngundang tangga sing jumlahe sing 50 kan sing 40 gitu. Ana sing 30 dan iku wis ping wae kadang ping Fatihah ping 30, Fatihah ping 40 ya kata itu luwih kata malih ganjarane. Ya itu leluhur wis seneng malih dikirim nopo bacaan Fatihah, dikirim Yasin tiap kata. Nah, iku lho. Iku namine napa? Ganjarane tikel-tikel. Sedekah rupa daharan itu ganjarane ping 1 juta. Dereng maneh napa kirim donga nang wong tuwa sing sedo, nang leluhur sing sedo, iki ganjarane lipat ganda juga. Ditambah maneh kesempatan ketemuan nalikane tahliluddin kuwi termasuk silaturahim. Ya, ngoten nggih. Nggih. Pelajaran griyane itu paling diparani tangga paling setahun pisan wirioyo nggih. Diparani marani tangga setahun pisan wirioyo. Dene boten riyo carane. Ya liwat niku yasinan tahliluddin termasuk sarana silaturahim. Mergo jarang-jarang diparani wae. Ya itu. Dan inilah suatu penting sekali panjenengan ini dadosaken napa sedekah daharan ini amalan sing utama, amalan sing utama. Kaki sing sedaya kula jenengan tetep mempertimbangkan kemampuan. Nggih ngoten nggih. Ampun atus maksa nggih. Nalikane mono dereng enten wis jujur mawon entene sama pinten wis pani sama mampune. Wong dawuh Kanjeng Nabi iki sing penting maringi daharan, boten kudu sego, boten kudu napa sing mareki mboten. Sing penting kena di dahar. Ngoten nggih. Ampun meksa, ampun dira utang bareng boten pantes nggih. Iku malah boten sae, boten napa niku boten dados ganjaran. Terlalu meksa malah boten ikhlas. Nek dira utang berarti kurang tulus, kurang ikhlas. Dan carane ngoten. Ya napa carane nggih? Napa nyeleni iki napa terus persiapan. Itu sebatas apa? Sebatas kecukupan, sebatas boten bingung, boten direwangi utang. Nah, direwangi utang ketulusane berkurang. Nah, direwangi utang ikhlase lan lega lirone ati iki berkurang. Mesti sing budel. Nah, leluhur kula jenengan sing kula jenengan kirim damel napa niku sedekah utangan niki Rasulullah juga ya. Leluhur sing dikirim iki Rasulullah ki paham ya. Piye to anakku kok sok-sok ale gak kolu banget kecuali barate mangan gak kolu sing arepe nedol mboten kolu. Ya ngono carane iku carane nggih. Dadi ampun maksa-maksa iki juga diusahakan kecukupan sebelum acarane. Kita kok nyalani nopo terus. Insyaallah cukup lah, insyaallah paling cukup. Tergantung niat panjenengan. Lah salajengipun malih niku ana ganjarane diunggahne 1000 derajat. Niku enten cerita tiyang Majusi. Tiyang sing nyembah geni. Wis elek kafir, wis jelas kafir musyrik, wis dipek dhewe elek. Kelakuane nggih elek napa ngerabi anake dhewe. Bejan. Ya Allah, alhamdulillah wis nyembah geni gitu. Wis kafir, wis musyrik, gak iman Gusti Allah. Lah kok malah ditambah ngerabi anake dhewe. Yuk. Lah, ngawas manten tiyang Majusi niku wau. Tiyang Majusi nggih critane. Lah kok malah kere-kere niku angsal salam sang Kanjeng Muhammad. Nggih. Suatu hari enten tiyang haji, seorang imam nggih sebut saja Syekh Abdullah. Syekh Abdullah itu ibadah haji. Terus nalikane istirahat sare niku teng pelataran Ka'bah niku ngimpi panggih Kanjeng Muhammad. Ing dalem mimpine niku dipanggih Kanjeng Nabi Muhammad terus didhawuhi, sampeyan meneh mulai mampiro neng omahe Pak Bahrom Al-Majusi. Mampiro neng omahe Bahrom Al-Majusi. Wong Majusi jenenge Bahrom.
tulung sampai no salam guna wonge. Ini contoh tiang sing diunggah di derajatnya. Loh, kono tengah jalan wis iki perintah. Gusti Allah perintah, aku nyampe nih. Turun sama no salam guna nih Pak Barok Al-Majusi. Mungkin kanjeng Nabi matur nuwun. Tangi turu nggih dari mantep ya. Mosok kanjeng Nabi tenang. Akhirnya dipekne malih sampai ping 3. Akhirnya mantep kok tenang berarti. Kanjeng Nabi perintah tenang, amanah tenang. Wangsul saking haji langsung jujuk teng griyane Pak Barok Majusi kuwi. Dugi mriku nggih jeneng Majusi mboten mungkin kula salam nggih. Terus niku nyampaikan hajate langsung mawon Pak Barok kula nyampaikan salam Nabi Muhammad dhateng panjenengan. Kaget jeneng Pak Barok Majusi Majusi lho. Kaget lho. Lha kula nabi sampean dudu nabiku. Wong aku iki iman karo Muhammad ku sapa? Nabi sampeyan to, napa kok salah nang aku? Kaget. Nggih ngeten lho, kirang kula mau nyampe amanah saking Nabi Muhammad supaya panjenengan niki diaturi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin pun kula terangi salame. Terus kalian jago nggih, yang utanglet, saya buat utang. Pak Barok jenengan itu kesayangannya nopo sih? Istimewanya nopo jenengan kok sampai asal salam Nabi Muhammad. Sampai itu nyawang pulau istimewa nopo ya, pulau dewi bingung. Pak Barok, stop, jangan jujur mawon, jangan gada kebaikan nopo, kebaikan pulau, niku taat ibadah nopo, nyembah geni, niku betul parah pak, mas juga malih nopo malih, ibadah pulau malih nopo kebaikan pulau niki dua anak muayu, anak perawan muayu, nah terus mungkin yang pokoknya anak perawan ayu kira biar lanang sing jahat disia-siakan anak pulau kita rapi dewi sama nabi dewi anak sampai yo mungkin pulau rapi dewi dari pulau yang baik ya baik menurut saya. Waduh iya sama nih pak ada malih ya nomor 3 nih pulau niki mantun acara walimah pas pulau rapiana pulau nih wow kan gini acara pesta. Nah, setelah acara pesta itu enek yang setri sanjangin rondo dua anak telu biane ngopeni anak tiku nangis-nangis mbio kula mergo ngerti kula niki mari pesta diaten turan panganan. Nah, kula niki disuwun panganan kula. Nah, terus pripun? Ya kula paringi wong turah kathah sing mari acara walimah atau pesta niki kathah sing nopo sih turah panganan kula boten sak lengser. Ngoten nggih bagus niku. Nggih kula boten sak lengser. Malah kula susul nih beras cara saniki panganan pokoke beras itu kok gandum. Kula susul nih gandum, kula betane sampe digimbriane. Dilengser dibutuh tiange, kula butuh gandum sak karung, kula betane ten tiange. Ngoten. Oh, lha niki amal jenengan niki mosok bisa percaya ini amal kebaikan jenengan persis kali dari kanjeng Nabi itu Sayyidina Ali bahwa tiang sing mari daran datang tiang itu oleh tiang muslim nah rondo itu tiang muslim lho pak ngoten nggih sing mari ganjaran mari ganjaran mari daran tiang muslim niki pahalane dilipat gandakan terus mana dosane diampuni terus mana diangkat derajate. Lah jenengan iki muga-muga sing niku wae jenengan asal ganjaran niku. Dosa-dosa jenengan selama dadi Majusi diampuni ya Gusti Allah. Jenengan kebaikan dilipat gandakan terus maneh jenengan juga derajate sampai 1000 derajat. Nah, tersentuh kali dawuh niku wae, tersentuh dari Sayyidina Ali sing riwayatane Kanjeng Muhammad wae disampaikan tengene Barok Majusi niku. Terus dia ini gemeter pengen syahadat, pengen masuk Islam. Ini nonton saya dua tolong jenengan tuntun pulau syahadat, pulau pengen masuk Islam. Ya Allah, alhamdulillah. Nah ini ngawai daharan tiang Muslim. Ternyata sing asale wong Majusi nyembah geni, wong kafir wong musyrik asale niku guru-guru tulus ngawai daharan tiang Muslim. Nah, kemana?
diangkat derajatnya di Assalamualaikum Nabi Muhammad jadi tahu mana sadar terus masuk Islam yang munggah pol derajat gitu so paling ngisor di yang Nasrani Majusi juga gini tunggahnya diangkat oleh Gusti Allah di hidayah terus masuk Islam ya ini itu contoh jelas nyata bahwa mau sedekah itu bukan sembarangan lebih-lebih sedekah darah itu penting sekali dan kesempatan menggolah semampu kula jenengan maringi daharan maringi tetep-tetep sesama-sama umat muslim supados kula jenengan dipun angkat dipun tingkataken pahalanya sampai lipat ganda 1 juta dosa-dosa kula nanti diampuni sampai 1 juta ya. Terus derajat kula jenengan munggah sampai 1000 derajat mugi dipun barokai dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihi al-qadr wa tanfariju bil kurbat wa bil hawaij wa tunalu bi rawaiq wa husnul khawatim wa yasqalu wa bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatin thayyibat sahihati sadana wa aslih auladana wa wasi' rizqana wa nawwir qulubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.